apa kowe ana wektu ngancani aku marang omahe budeku? Sesuk aku ora ngerti emang kowe butuh apa ning omahe budemu. Aku dikongkon ibuku kon ngeterke barang titipane budeku. Barang opo? Aku ora ngerti piye sesuk awakmu iso apa ora. Yo wes sesuk tak terke jam piro? Sesuk aku ning omahmu apa kowe ning omahku? Sakarepe jam 8 apa jam 9. Yen gelem luwih becik awakmu ning omahku wae. Yo sesuk jam 8:30 aku menyang omahmu banjur langsung menyang omahe budemu. Duh, piye iki kayane bane bocor. Piye yo? Kene rak nono tambal ban. Apa? Ning apa mbak? Apa? Kuwi kaya sopi. Sat. Damu bocor. Emangnya kowe arep ning ndi, Sof? Aku main ngeteke dia dengan ibunya. Aku wis goleki bengkel ini. Aku sayang yo juga. Aduh, piye iki? Ngene wae saiki man aku punya undamu terus kenapa undaku nutupin lemburine. Emangnya kowe ora sayang kok. Anggap dong suruh bunda juga. Mesti wae bakal sayang makane